zaman niku. Dereng enten. Dereng enten, nggih. Dereng. Wong hijrah urung ana. Nggih. Hijrah itu 40 tahun lebih. Nah, nggih. Tahun hijrah iku sakwise Nabi Muhammad lahir. Nggih, 40 tahun. Tapi urung benum nabi. Nabi Muhammad usia piro jeneng nabi? Ah. Niku. Kula mboten elek-elek. Ngandakno sing sak bener e. Ayo, nek ngerti bener. Jane wong urip niku mboten ewoh. Nggih. Nek pengin dadi wong apik, ayo ngomong sing apik. Nek pengin dadi wong bener, ayo tumindak sing bener. Cukup. Kapan niku wonten berita nggih. Istilahnya wonten salah satu orang yang dalam tanda petik niku pinter nggih dimulyakno niku. Terus nek tiang-tiang niku mereka mesti nyuwun berkah. Terus toyo niku mangke di jebul napa di diludahi napa pripun mboten wonten ngoten niku. Lah niku sing nyeri nggih. Lah ngoten niku kula badhe nyuwun jenengan wedhar nah pripun kersane mangke niki rakyat Indonesia kersane bendang sadar dan pinter ngoten lho. Nggih, mulane ngaten nggih. Pengetan sura winginane kula mboten damel Candra Sengkala. Nek damel Candra Sengkala niku kathah sing dereng ngerti. Damel tema mawon, kula damel tema mawon. Cari yang benar, pakai yang benar. Wonten wau sing jenengan dian toya diludahi dikon ngombe. Niku wong bodho to sing purun. Enten malih sandal dikon ngambungi. Wonten to niku teng HP-HP niku walah. Panganan sisane wong ngoten-ngoten niku denggoroyokan jere berkah goblok. Lah iku tegese wong goblok, wong bodho. Tapi nggih manut mawon. Lah nggih manut. Lah soal e bodho, Pak. Lah nggih. Mulane wong Jawa aja sampai bodho. Bangsa Indonesia jangan sampai menjadi bangsa yang bodho. Nggih, aja sampai wong Indonesia bodho. Nek wong Indonesia bodho dibodoni terus. Sampai kapan dibodoni terus? Nggih. Lah niki. Sampai kapan dibodoni terus? Nah, kan filsafat Jawa kan sampun ngandharaken. Dadi pepatah kata mutiara Indonesia. Di mana bumi diinjak, di situ langit dijunjung. Lah nek wong Jawa urip ning Jawa kok sing dijunjung asing. Salah napa bener? Mulane kula ndamel tema cari yang benar, pakai yang benar. Manungsa urip siji. Kudu ngerti bener. Penting niku. Nggih. Mengko nek ora ngerti bener, kleru-kleru dilakoni nggih kados ngoten niku. Mergo dianggap bener. Mosok nek bar diludahi niku mboten kotor niku. Waduh. Mandi sanjange. Waduh. Lah, itu bar menduakan Tuhan. Tuhan bukan gitu sifatnya. Gusti Allah niku sifate mboten ngoten, mboten gemedhe, mboten kumawasa. Nah, niku sok rumangsa penting. Itu sifat penjajah, Pak. Kanggo doktrin wong Jawa, wong Indonesia. Padahal sakniki Indonesia niki bangsa sing terbodoh sedunia. Levele terbodoh sedunia. Kena apa? Lah wong duwe jati diri ora ngerti lho. Wong Indonesia niki kadah jati diri ora ngerti. Nek wong Jawa ki jati diri ini apa? Nek sebagai bangsa Indonesia, jati diri ini apa? Sobi, Indonesia ini budah, kadah budaya kiambak to. Malah nek ana wong Jawa nganggo budaya Jawa diarani napa? Sesat. Bid'ah. Budaya wong Jawa nganggo budaya Jawa diarani sesat, diarani musyrik. Musyrik nggih. Lho. Kesenian Jawa diarani kesenian maksiat. Nggih. Okay. Doktrin niku. Kuda lumping itu permainannya setan. Karena kesurupan itu setan-setan nah, kan karo. Nanti menginjak masuk tentang kuda lumping, jaranan lah. Nggih. Okay, kata sandur beda malih urusan ini.
hitungannya beda malih. Tapi kalau tentang bertuhan, apa meneh ngombe idune wong? Bodohi pembodohan. Banyu bar diludahi dikon ngombe wong liya. Sing gelem kuwi wong padha mek kewan, ora ngerti bener. Wis ronek kotor kok diombe, dikongkon kok anut kok gelem. Nah, niku kleru. Mulane aja dadi wong bodho. Aja dadi wong bodho. Mundak dibodohi terus. Monggo sedaya wong Jawa, semua bangsa Indonesia. Indonesia itu bermacam-macam. Indo ini kan bermacam-macam suku, bermacam-macam asal, tapi esa menyatu satu tujuan bertuhan. Aku kawruh niku nek diringkes nggih namung kalih ilmu niku kalih namung. Satu ilmu ketuhanan, dua ilmu kemanusiaan. Nggih. Terkait niku wau, apa? Pripun cara metode damel miwiti kersane derek-derek kita niki mboten bodoh terus. Nggih, paling mboten niki saged mulai melek lah. Pun ngertos nek niki asline mung di napa nggih dibodoni nggih. Penjajahan, penjajahan ideologi memang nggih, nggih. Pripun? Sasuwene niki penjajahan lah. Saged miwiti kantun anak-anak ini kantun wong tua nih, kantun wong tua nih, anak bodoh karek wong tua nih. Misalnya kulo, aku duwe anaknya arep tak kon didik sopo, tak serahno sopo didik anakku, ben supaya ora kehilangan jati diri. Nek wong Jawa, wong Indonesia, duwe anak, kawit cilik diserahno wong Inggris. Kepribadiannya kepribadian Inggris, gak ngerti naluri Indonesia, naluri nopo malih Jawa. Wong Jawa dididik anaknya, dikondidik diserahno lembaga Arab. Jiwane ya jiwane wong Arab, duduk jiwane wong Jawa. Ini. Padahal Tuhan Maha Adil. Okay. Karek wong tua nih, nek pengen miwiti. Apa mbok dadekno apa anakmu? Anak niku aset. Lah lagi lahir projo ya wis cilik wis dididikno, disuguhno wong asing. Apa sak terusé apa gak mbelani wong asing, berjuang untuk asing. Nggih. Nggih. Mulane kula wiwiti saka napa? Wong urip kudu gelem ngaji. Pendidikan niku ngaji. Ngaji niku napa? Tembung Jawa. Ngaji niku ngajeni awake dhewe. Nek awake dhewe wonge ora iso ngajeni, apa iso ngajeni leluhure, keluargane sampai sakmu. Wiwit cilik wis diulang pengetahuan ajaran asing. Mungko wong Jawa urip ning Jawa. Coba. Lah, wis ngerti bener apa durung? Nah, cari yang benar, pakai yang benar. Wong urip nek ora ngerti bener berarti kleru-kleru dilakoni. Mergo dianggep bener. Wong anake dhewe dikon didik wong sing ora searah kejiwaan. Sakniki kathah wong amnesia. Wong Jawa niki sakniki pun kathah sing jawal. Sing ora ngerti jawane. Jawa lak pun kula pun sering matur, Jawa dadi telung bagian. Jawa Jawi, Jawa Jawal, Jawa Jail. Nek Jawa Jawi, wong Jawa sing jek netepi jawane. Lah nek Jawa Jawal, wong Jawa sing wis ora ngerti jawane, ilang. Wis ora ngerti jati dirine. Ora duwe jati diri. Nek ora duwe jati diri ya ora duwe harga diri. Ibarate sirah iki duwe keset wong asing rina wengi ora ngerti, tambah bangga. Wong Jawa urip ning Jawa ora berjuang kanggo Jawa. Nah, wong Jawa jawal, wong Jawa sing ngrusak jawane. Lah, termasuk ngoten iki. Nek ana wong Jawa nganggo cara Jawa diarani sesat. Nggih. Nek ana kesenian Jawa diarani kesenian
maksiat. Ayo sapa sing ngarani? Belakangno. Hadapan empat mata karo aku. Ayo omong-omongan dunung-dunungan. Sing diarani sesat iku sing piye? Sing diarani maksiat iku sing piye? Nggih. Okay. Maksiat ini pembohongan toh, pembodohan. Itu maksiat, pembodohan. Lah wong Jawa dibodohi mentah-mentahan kok gelem. Senjatane mereka ngeten apa? Tapi mbak ini kok mengklaim kan turunannya dari misalnya Kanjeng Nabi bahwa kalau saya ini keturunannya punya darah dari Kanjeng Nabi, ya yes, aku ki wong mulia, kowe kudu manut aku apa sing tak anu. Pisu tak gawe ngelap keringetku iki tuku 200 juta apa 100 juta. Nggih manut mawon nggih. Kranten niku ndamel embel-embel niku turunane sinten-sinten ngoten niku. Nek kula mboten wonten turunane sapa wae sampai turune dewa. Wong turun apa hubungane? Tur hubungane nek turune Kanjeng Nabi, Nabi sapa? Disanjange nggih Nabi Muhammad nek nggih. Muhammad niku wong apa ora wong Nabi Muhammad. Ayo. Lah Muhammad dhewe iki wis percaya nek duwe Gusti Allah duwe utusan secara gaib, duduk manusa. Nek manusa anake manusa padha wae. Oh, senajan to mung keturunane nabi yo dhewe. Nek lakune salah, tetep salah. Kabeh nganggo atas nama nabi. Singgung gulek swarga. Iki abot-aboti ta, Mbak. Besok pertanggungjawabane karo nabine. Nganggo atas namane nabi nggo bodoni wong Jawa. Apa meneh wong Jawa dhewe? Aku lak ora ngongkon ngono biyen. Lah. Dituntut balik karo nabi besok wong-wong. Gusti paring dawuh bla bla bla. Dawuh apa? Basa Arab. Lah sing dikandani iku wong Arab. Nabi Muhammad iku jane nggawa nampa wahyu katentreman kanggo bangsa Arab. Mulane nek Indonesia gak ono nabi kok. Gak ono nabi sing ning Indonesia gak ono. Mergo wong Indonesia wis ngerti tata krama, ngerti bener gak usah dikai nabi. Nah saiki wong Jawa tambah Jawa. Wae dhewe ditinggal melok wae wong liya sing ora genah arai, sing ora dingerteni. Coba. Lah niku ora salah wong Arab. Salah wong Jawa dhewe. Kena apa kok bodho? Kena apa wong Jawa kok bodho? Padahal Gusti Allah kabeh wis disok ning donya. Golek dhewe. Kowe pengin bodho apa pengin pinter golek dhewe? Donya apa mbok gawe apa? Lah wong Jawa akeh sing ora nemokno, wae dhewe malah ditinggal. Mungko Jawa iki nggone gudange, kedunge. Ane Jawa niku diarani induk Nusantara. Induk Nusantara. Mboten namung Indonesia, Nusantara. Mulane Jawa niku diserang dhisik. Perkara apa nek induke kenek, kutuke sekare anut. Tapi salah. Ayo mulai sak niki nang desa sadar. Iki mumpung tasik tahun C. Tahun C. Tahun penentuan sadar mulai tahun niki, mboten sadar nggih monggo kersa. Nek ape dadi wong anut grebyuk monggo terus-terus no. Tapi aja pisan-pisan ngerusak Jawa. Wae wong Jawa diaku diklaim. Lah sing ngaklaim sing ngakone ya wong Jawa dhewe lak bodho to. Nggih. Ndek kuburan diklaim ditulisi makam umum Islam to. Bodho. Kapan wong Islam gak tahu ana tuku tanah di kuburan kok. Kuburan wis kuno makuno ya wis kuburan. Dadi kuburan gak usah dikai label. Wong Jawa niku nek ana wong tinggal donya cek iku Cina, cek iku London, ya dikubur nek kono kuburan. Kuburan tempat peristirahatan terakhir badan wadah. D
sudah cukup kuburan diklaim ada okay. Penataan okay. Nopo tata cara wong tinggal diklaim okay. Tata cara niku wong Jawa nggih wae wong Jawa ket biyen sampe mujur ngalor niku temenmu wong Jawa. Nek wong Jawa sesembahane mujur ngulon ning kulon diyakini kena apa nek tinggal kok ora jujur ngulon nek mendem kok jujur ngalor mergo piye. Ah, sing diagung-agung Nabi Muhammad ya ora salah, monggo. Nah, tapi nek apa-apa nek kumpulan sak minggu pisan kok dina Jumat kok gak Senin. Oh Nabi Muhammad iku lari dina Senin. Nggih, dina Senin. Lahir Nabi Muhammad di Senin. Niku nek diitung tahun Jawa. Tahun Hijrah, tahun Islam dereng enten. Nganggo patokan tahun napa? Dina napa? Zaman niku. Dereng enten. Dereng enten, nggih. Dereng. Wong Hijrah urung ana. Nggih. Hijrah itu 40 hijrah iki, tahun lebih. Nah, nggih. Tahun Hijrah iku sakwise Nabi Muhammad lahir. Nggih, 40 tahun. Tapi urung benum Nabi. Nabi Muhammad usia piro jeneng Nabi? Ah. Niku. Kula mboten elek-elek. Ngandakno sing sak bener e. Ayo, nek ngerti bener. Jane wong urip niku mboten ewoh. Nggih. Nek pengin dadi wong apik, ayo ngomong sing apik. Nek pengin dadi wong bener, ayo tuh minta sing bener. Cukup.